Yo, halo guys, kembali lagi bersama saya Yusima di sini. Kali ini kita mereaction guys, wah ini dari channel Kantil Budaya ya. Ada video yang sangat menggembirakan. Jadi untuk ini kan baru main. Kalau nggak salah itu mainnya di dapat job di Nganjuk ya guys ya. Dan kayaknya nggak jauh dari rumahnya Den Akbar. Nah, waktu itu di situ kedatangan tamu spesial, guys. Yang jelas itu adalah Den Akbar. Jadi Den Akbar naik panggung. Di situ ngapain aja? Yuk kita langsung saksikan. Wah, ngaget nih, guys. Tenan ngaget nih. Langsung kita reaction aja, guys ya. Bisa tonton video fullnya di Kantil Budaya guys. Yuk kita siapkan, kita puter ini guys. Dalang kondang sing lagi cedak ngarep jajal kilo siapa ki anu bakul wayang di tong delok to bakul wayang bakul wayang siapa sing kene iki guys. Bakul wayang. Itu maksud. Ini di bocah. Bakul wayang. Wayang. Bakul wayang. Dalangjo. Dalang. Mas Akbar ya. Bakul wayang. Mas Akbar. Monggo Mas Akbar, minggah mriki Mas Akbar. Endi ya? Anak, monggo Mas Akbar minggah mriki Mas Akbar. Kowe iki kenapa ora? Tenang. Wonge turu kok mau. Turu apa lha kulo niku ngono lho. Endi to? Lah iki lagi lho wonge ngadeg kok. Kaget guys, kaget. Yo Mas Akbar, niken kaget. Ngawu ta iki? Wah, bakul suwi. Piye Mas Akbar, gelem munggah kaki? Endi to? Lagi lho badan biru iki lho, lah. Ha iki Mas Akbar. Kok ireng? Wis. Lagi lho Mas Akbar. Ayah. Malah-alah. Kene kono tak wabi tenan wah. Kok jare turu ne. Kok iso rene. Kok iso rene. Kaget ya. Kak aku tak sing kaget ya guys ya. Piye to guys? Wah, disalimi guys, cium tangan guys. Waduh, dilanjut lawan pun. Ayo kan sulu ayo. Sulu apa? Kan sulu. Iki jenis tenanggal sopo lo mas. Sopo. Iki terus kon munggah terus kon nyapa. Kowe takon munggah siji perlune gandeng nikan. Loro etunge wayangku be sing mbok sini. Balekno. Kudu dibalik nih wayang lawas lho kan barang api Mas Akon lames ning mobil kok diomong apa anak kentangmu disokok ora lanang ra wedok cokore gladi kabeh lho iki kon piye ndang mle iki nyanyi apa mau nyanyi dia Pak Bu nggih iya gelangmu dolen lho ki nyawer ayo nyanyi apa? Ayo apa? Dewa Tresno ya? Pasangan fenomenal. Kok ya orang gaya belangkon kok mas? Gak usah ngomongnya apa daru belangkon. Gak usah. Gaya belangkon mu ya mas? Malah belangkon mu amnya buadek dong mas? Buadek kok Lampung rung tau bah kok. Iya nih wiki. Kempros. Nyambut gaya. Kempros. Nek ngono sapi kok padha karo blak. Aku bareng iki ndang mantuk ya, Mas. Arep nyandi wae. Disusul Mas Akbar lho. Kowe mulih apa mampir? Bah, disusul Mas Akbar lho. Mampir anak-anak titan tak cikrak lambemu kowe. Ala ya. Loro-loro kowe adu padu karo bapakmu sing jenenge Muhammad Saleh. Ngerti ora? Di watunya apa? Aku dikira ngajari kowe karo Akbar nakal. Nakal Saleh. Apa ngono mas? Ayo, ayo mas. Ayo.
Nopo iki? Krungu dhewe ta suarane mak ceduk ngono to. Wonten sono. 150 lho. 150. Krungu dhewe ta mas suarane mak ceduk ngono to. Yo. Yo. Wah, enak, guys. Sugih waras bergoyang. Ini legenda lu. Sakina. Ini legenda lu.
Kalepatan nyuwun Agung Samudra Pangsami. Monggo. Mau lo pacarku Mas Bambang saiki pac wis nyusul. Ora becak ya padha ae. Ono ya bubuh ora. Dalang kondang ya. Becak wi mawesan. Matur nuwun ya Mas Akbar. Sukses selalu. Bojo loro. Nikan wis nduk. Ya wis manut mergo iki dene. Bojo loro ya Mas. Ini terakhir. Lagu terakhir dari Nikan ya, bojo loro ya. Karena Mbak Nikan mau melanjutkan perjalanan untuk mengambil kitab suci. Amin. Wong kemu loro. Tambe ya. Mas Akbar. Apa? Foto. Ya, oke. Okay. Ayo nanti ya. Oke, okay, ditunggu di situ. Bojo loro.